cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bendenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih, Pak nggih. Oh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Cahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih, batuk pilek, Batuk babil. pilek. Nggih, kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi nggih rada bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia, ya, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki Nduk Cahayu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih Pak. Ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngoten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngoten. Nggih, siap. Ya, saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Wis gedhe tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, cilik ngono ya. Nggih, segini. Kira sing jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak kok utuh. Kayak awakmu kelas pira ta, Nduk, ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Nika awet nyinden, nika awal nyinden nggih nderekaken panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas pira saiki? Sakniki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, iki. Ngapunten wau dereng salim, Bapak. Nggih. Mbok lek mau mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Jajal madhep rono. Pripun? Sawang koringan kaya triplek lho iki. Nek mangan sing rada akeh rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih, Pak nggih? Dablek mangane akeh. Oh, ngoten. Kudu ndablek dhisik berarti, Iya, Pak. kudu dablek sik. Ya. Luar biasa. Saiki wis bersinar ya. Luar biasa, tekan ngendi-ngendi ya. Amin, panjenengan panjenengan, Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Yojo iki tenan ora. Ya iya. Nek ya ora apa-apa wong. Dalang ki jodhone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih, Pak. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden buduwi. Tunggu leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih, Pak. Nggih, tumpun iki. Alhamdulillah. Iki anak wedok, Mbak Tata. Ragile. Do melu kabeh. Lho, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajegan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Rara Jonggrang, Trisno Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajegan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedela, gen ketok suaramu siki. Bawa Bapak. Nggih. Bawa napa niki nggih? Derek pokoke pelok kok ditibakne Kusuma Wijaya. Monggo. Bawa ngidam sari nggih. Boleh. Nanong. Wah. Cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bendenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih, Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis ta utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Aku mambengi ke bar goro-goro medun ya ora dipotong karo sing nanggap. Aku mau bengi awakku puwanas ngono, Nduk. Sami nggih, Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak puwanas Nggih, lha niku tasik wonten bekasnya. Ini berarti infus. Oh,
opname nggih Bapak. Nggih, opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ya, terus. Kaya ngene wong nandang asmara. Apa tak waku dewe. Iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lagon telu, iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Nah, tak wonten iki pisan. Oh, karek minangkani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending kangen ning ati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa. Lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Dukut. Dukuh. Ya, njaluk gending kangen ning ati. Heeh. Ki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Rara Jonggrang Krisna Waranggana 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu kangen ning ati ora nganggo duit, ora usah dipinangkani iki engko. Apa-apa nek duwite ora jalan saiki ya. Oh ngono. Dari perangkat desa Prajekan, nyuwun sesideman Gerajakan Banyuwangi pepiling gubuk asmara. Wah iya, ya ana duwite ya iki. Ana. Ya, iki sak mene kae iki. Lu. Pinten niku Pak? 500.000. Wow, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu renek duwite iki kono ora usah di. Dek materialistis ora guyon kok lho iki. Atur nuwun lho iki sik ditambahi meneh 100 masyaallah. Dan jek sak amplop tak anu sisan tak wacane sisan nduk. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Nggih, saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending caping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo ugi warga Prajekan. Nggih, Pak Lurah. Saka Desa Tunggur. Heeh, iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep 1 yuta. Pun mboten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun mboten sak yuta. Dadi Alhamdulillah. nggih, pun. Terus, Dok. Ya. Duh dewa Jawa Tengah Walasana mring Besok kapan? Besok kapan ketekan cicir lan wong bagus. Ya rada ngempet-ngempet sithik ya nduk wong jenenge gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas ning ndi sampean? Tanggapan ning ndi sesuk? Benjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh nggih. Wonten ning Dungus Dateng Kunjang pundi? Kediri sesuk. Oh nggih. Benjing nggih kalih jenengan tong nggih tanggal Piro? 5. Oh iya. Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. Wah, aku lali nduk anggere. Saking katanya berarti. Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya, terus. Umpama nonah kodo Nonom tanpa pramila
Jenengan ugi mriki to, Pak? Wah, adoh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kenduk tang. Pundi, Bapak? Menika sing asta blangkon. Oh, nggih, saking pundi, Bapak? Pak Giun. Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo kira. Pak Santo. Asmara Santo. Mbah nuwun. Nyidam sari as. Nyidam sari as ngoro. Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani. Heeh. Nek tanggal 8 somben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap. Ya. Yo, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Tang. Nggih. Gamelan plus musik. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yo. Kusuma Wijaya katur Bapak BPD. Ya, yo. Oh, Pak Yo ya rawuh. Maka kaya. Karo Sindu